kita sudah berada di sebuah perkampungan yang kita awali dengan melihat kandang kambing, teman. Nah, ini ada pakan rumputnya, dipakan rumput, pakan kambing ya. Nah, ini kandang-kandangnya, teman ya. Wah, kambingnya gemuk-gemuk, teman ya. Nah, ini kambingnya bagus-bagus banget, teman ya. Nah, ini ayam mau bertelur mungkin ini ya. Dupanen tiang mriki nggih, Mbah nggih. Lah nggih pun biar macam telas oh. Panen niku mondho telas men disadeni niku Mas. Berarti mriki nggih nganu, Mbah. Apa gero ngoten niku, Mbah? Niku nggih Ditanemi napa, Mbah? kita mau bagian kok dipun sing dereng antar terus dene ngoten niku Mas. Panen niku. Nah, ditanemi sedanten nggih mboten asal. Ngoten nggih terus niku. Ikan rumput itu jenengan napa lare, Mbak? Nggih lare. Kulo nggih mboten asal. Asal. Berarti nganu, Mbah, teng mriku nganu apa nunggoni kambing. Buh, Mboten apa nines teng mriki. Nes dibadem kan. ya niki rak nganu lebih dileh niku teng mriki. Oh, Lah napa niku. napa papan. Lah dereng enten sentenge niku mangke nak enten sentenge dipendheke griyane jambak niku diketokke niku. Oh, nggih, ketoke kacem niku. Nggih niku ngene jambak. Ini ngetok ngene jambak niku. Mono nggih mboten enten nek Mas. Nggih. Pokoke niku nggih teng griya niku. Nak mboten ngetok ngene jambak nggih mboten enten. Enten nggih sitek niku nggih kejem. Mangke nggih nak Mriki airnya mendete puji bah sumur, Mbak. Air ya niku. toyonipun. Oh, kesehatan toyone, Mbak. Nggih niki ya. Oh, enten nganu ne, tuke, Mbah niku, Mbah. Enten. Oh, Lah niki rak anu umur. tunggu sumur nggih. Nggih. Musim nganu kemarau ngeten niki kesehatan airnya. Tase. Pokoknya mitase ning kula nggih seh nyalur pam. Oh, pinten meter Mbah niku daleme Mbah sumure? Sini nggih Nggih. 6. Anune niku ngetene 6 gurung-gurung. Enem gurung-gurung pun agung nggih, Mbah nggih. nggih pun. Ning kasih nyalur pam niku Nyalur pam. jaman mbah. Nggih. Ini kayune jati jaman riyen iki, Mbah. Nggih niki. Niku nggih. Niku nggih sale nebani nggih niki ambek. Oh, niki, Mbah. Nggih niku. Nggih kula damel iku lare kula niku nggih nebangi nggih niki ambek. Mboten nganu Mbah, ndamel griya kayu tugas gedhe kathah nggih, Mbah. Nggih. Ya wono pun mboten enten nek Mas. Nggih. Pon bero nggih, Mbah nggih. Nggih. Berarti ini mungkin nganu Mbah, ajeng di pager meleh damel griya Nggih. jenengan. Nggih nak pun anu nak pun enten srekel. Nggih. Nak pun Srekel ngundang irian, srekel. Dasar kene. Lah niku ngene lare kula niku nggih ditebangi niku maunine nopane.
Oh, ini ada pohon coklat teman-teman ya. Pohon coklat ada di halaman rumah ya teman-teman ya. Ini sudah berbuah nih coklatnya. Ini masih muda mungkin ya. Oh, ini ada susu manuk ya di pohon jeruk nih belakang rumah teman.